Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama Barungan Oyen. Wih, ada Barungan Oyen nih. Wah, barungannya mangap-mangap. Ini yang make siapa ya? Ahen. Wih, Ahen udah sekolah apa belum? Wah, belum. Barungannya apik banget. Barungannya berat apa enggak, Hen? Wah, agak berat. Terus ada Mas Abdul. Mas Abdul memakai barungan. Wih, singa besar. Terus Mas Rama. Mas Rama memakai barungan. Wah, jenggot berkumis. Mas Hanif memakai barungan. Wah, telon merah. Terus ada Mas Riko. Mas Riko memakai barungan. Kodok murak nek kali. Terus Mas, ya Allah, Iban. Yo barungane model baru, guys. Ya saiki Ahan dipakai yo. Bangsane para Gandharwa sewu. Sumikira saka sak tengahing papan panggonan kene. Pangerti yo yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumikira saka sak tengahing alas glagah wangi. Ayo. Yo duduk yo Ahan yo duduk. Yo Mas Rama. Yo duduk yo Mas Rama. Yo Mas Hanif. Berita pada depan. Aku nunggu dumateng para pengarso, jadi saking para paraga, aku menampung jatuh terus. Aku menampung wonten sak lebetipun ring keranten panggenanipun inggih radi sumpek ini. Aku mlebet wonten area sepeda keranten ring keranten panggenanipun Kewinatos. Kersanipun para paraga saged lumagange karya kanthi sae ugi kanthi
leluasa bagi mekaten. Yun kami katentanipun kami para pamirsa menika wonten cerita Banakuan sebuah HP. Semoga ingkang HP pun di bawah semoga paket dumateng kagem kula. Duduk ya Mas Jenip. Ya Mas Abdul. Bangsane para Gandaro sewu. Ya Mas Riko, Mas Riko. Pemikira saka Yo satengahing duduk ya Mas Abdul. kene. Duduk. Ya Mas Abdul duduk. Duduk. Ya Mas Riko. Petang dulu ya Mas. Lembras. Enak Mas. Icer ke. Aja dengek to kok. Bedone kok dengek beda. Duduk ya Mas Riko. Mas Iqbal, ayo Mas Iqbal. Yo, jangan apa Mas. Kiwa. Ya. Aku jadi Bang. Halo. Namaku Jono. Wes yo Iqbal duduk Iqbal. Ayo Mas.
Oke guys. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dadah.